bisa mukti raharja lan dadi satriyane jagat. Lah kok kowe ora iso ngono kula. Kudu salah Durna dudu numpit Durna. Iya. Apa kowe ora kelingan yen kowe nalika mlayu saka atas angin bapakku Prabu Barakojo. Kowe digadang-gadang dinteni kalendang ratu bapakku. Lah kok kowe malah lunga linggat saka nang mongko kowe sing digadang-gadang ngomong siji sing bakal dirujui. Ora usah bahas masa laluku. Orang ngono iki. Apa kowe ora ini? Wong mergo negarane isine mung waktu lan wedi. Banjur kowe wedi kepiye carane bakal ngolah. Mongko kowe lali yen jagat bakal ono apa-apa. Kowe tegese ora duweni watak satriya mongko kowe putrane ratu. Iya. Nek aku ora bakal golek awuritan. Ora mung bakal ngendhai krasa bulan iki ora bojanku. Nyatane bareng kowe bakal lumayu nang tanah Jawa ana sak pinggiring samudra. Kowe banjur ora bisa. Aja maneh timbang prawu. Gedening alun kowe wis wedi. Ning aku banjur margis ya margis entuk pitulunganing dewa. Apa kowe ora ngelingi lakonmu banjur ana jaran kan teko. Kowe aja buka marang labiku. Aku ora bakal buka labiku ning bakal nuduhi apa tok karepe sing kang sejati. Yen wong liyane ngarani iki barang kang ala, sejatine iki barang kang apik. Tegese teko jaran, kowe bakal menyang tanah Jawa, kowe banjur entuk pitulunganing Gusti ingkang wujud ajaran. Mula jenenge jaran iku saka kedadeane Betari Wilutama tegese kowe entuk ajaran 8 laku utama. Apa kowe lali? Aja direk, aja dumek, aja wedi, aja adigum-adiguna, kudu padha lair lan batin lan sak panunggalan. Banjur sak use kowe mangerti ajarane 8 laku utama kowe bisa nyabrangi wujuding samudra. Ya samudra laya. Samudra tegese ombak kaya pati. Gandeng kowe wis ngerti marang laku ning utama kowe banjur ora wedi marang pati. Mulane bisa tekan tanah Jawa. Mapan ana tanah Jawa. Kowe banjur didekok ana pertapan Soko Lima. Soko tegese saka lima wis ngarani. Gandeng kowe wis ngerti ajaran para laku utama. Kowe banjur ngerti marang asal usuling pribadimu. Kedadian saka anasir patang perkara lan diri pribadimu. Mula ora ino wong tuamu Prabu Barakojo duwe anak Kumbayana banjur ngesake Begawan Durna. Yen wong umum ngarani dur tegese goro luwih nanging dur tegese iku kowe bisa mangerti kaliyan apa-apa sing ora bener. Mula banjur duwe anak Aswatama. Aswa tegese jeneng Tama Utama. Gandeng kowe wis duwe ajaran laku utama. Mula ora lokal anakku banjur duwe asma kang apik. Saka genturing tapang anakku nganggo tracak tegese nganggo sepatu. Tegese mlakune nganggo paugeran. Wong mergo tutup bondo. Mulane banjur ketelikung-telikung. Rak yo aduh mati aku. Bisa maca lagu Resi Danantara. Resi tegese res. Si tegese si. Danantara tegese Danantara. Jenenge wong buruk. Ayo Durna yen ora tak elingake kowe sumeleo sawetara kowe yen wis ngono bakal tak balen ora. Ora. Aku wis sago dadi kegolongan lan pandhitaning wong mesti yang kuat nampani usaha kucung domane tak ulungake siji bang nujung negara Ngastina lakon iki waspada kowe bakal namake cundomane iki pusaka ning dewa ora kena kanggo api dipapanake marang gunung jubruk
iki marang sekorasan. Yen kono tak elingake dilermake ora. Yen kowe kuat amat kodurno. Yen kowe dilengake ora kowe kaya watak kewan. Thank you.